Bismillahirrahmanirrahim. Quri'a ala sayyidi ala sidi al-habib Ahmad al-Abdus. Inna as-sahabata aktsaru imanan wattabi'ina aktsaru a'malan faqala sidi wa man ba'dahum aktsaru aguman wa man ba'dahum aktsaru ngendikaken tenggene bab niki bab kuwat ngendikaken tenggene bab apa niki bab kuwate iman bab pun ngendikaken tenggene dipun ngendikaken tenggene kok Kiai bilih wonten ingkang ngendika innas sahabata aksaru bilih iman sing paling kuat menika bilih iman sing paling kuat menika sinten para sahabat wa tabi'ina aksaru amal dene wong tabi'in utawa sawise sahabat iku wong sing akeh amal waman ba'dahu lan sawise tabi'in waman ba'dahu lan sawise tabi'in iku aksaru uluman sing akeh berarti saiki ya waman terus waman ba'dahu berarti saiki ya waman ba'dahu aksaru jahlan sing paling akeh bodho sing akeh mluntire ya manane wong sing akeh mluntire ya jarene Mas Cakus wong sing akeh mlun malah rono ngene kon rono malah rono ngono ku jenenge mluntir paham niku akeh jenenge berarti nek ngono iso dipun angen-angen lah berarti nek ngono iso dipun angen-angen bilih supaya ora wong iku supaya ora gampang mluntir kuat berarti siji kudu napa kuat supaya gak gampang mlengak nenggone perkara wong supaya gak gampang mlengak nenggone perkara sing kuat elek liwat apa wong kudu kuat amalan liwat apa aksaru amalan supaya wong iku ora gampang mluntir jadi supaya wong iku ora gampang mluntir berarti carane cara bahasane nek kepengin berarti carane siji kudu ngakeh-ngakeh ngaji utawa ngakeh-ngakeh supaya amal utawa amale ora supaya mlun imane utawa amale ora gampang mlun jadi sing dadekno para sahabat iku sing dadekno para sahabat iku kuat mergo dijak berjuang dadane kuat mergo panci nang dadane ku luwih kuat imane timbang amal iki dipun critakno tengene pundi niku kalau iki dipun critakno tengene katika niku gantu nggih tenggene Al-Qur'an iku dipun ngendikano subhan. Jadi tenggene Al-Qur'an iku dipun ngendikano subhanallazi khalaqal lailan minal masjidil asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil awak dhewe niku wis duwe keyakinan. Jadi awak dhewe niku wis duwe keyakinan yo ndek kepahaman bilih sempurnane kuat-kuate wong sinten Nabi Muhammad sing paling kuat kanjeng Nabi sing paling jos amale sing paling kuat kanjeng Nabi sing paling jos amale kenapa kanjeng Nabi sampai sakmono gedhe lah saiki kenapa kanjeng Nabi kok sampai kanjeng Nabi gedene jose mergo asra kanjeng Nabi kurang ngrasa dimlaku dhewe kanjeng Nabi kurang rasa ning asra maknane amale saka awake dhewe ning asra maknane dilakokno dhewe dadi awakmu iso pijet delalah kok mari dadi awakmu iku iso pijet delalah kok mari iku delalah ora gara-gara duwe keyakinan iku lho sebab pinter ora gara-gara duwe keyakinan iku lho sebab pinter nggone kali sebab iki minyak sing nggone kali mantan orang ngono Mas awak wis jadi makane ora usah diglagu-lagulan aku lho minyak iki jadi makane ora usah diglagu-lagulan aku lho minyak iki bandi minyak iki kok lak mari lho ya iku makane piye dadi wong iku apa jenenge
iku marane piye dadi iku apa jenenge ora kena diwandel lah supaya awak mijete kuat mesti kuat apa kuat metu barokah iso dadekno mari lan marine wae nek wis mari iso dienggo taat marang Gusti Allah iku nek awak sing ngrasa apa sing mbok lakoni iku sing lakoni sinten Allah Subhanahu wa ta'ala di asra bi 'abdihi lail istilah ora kronamu dhewe ora istilah suhila an-nakhai terus ana sing ngendika ngene suhila an-nakhai terus ana sing ngendika ngene husnudzon utawa seneng husnudzon utawa seneng iku husnudzon karo perkara duwe iku ibarate padha karo duwe ing dalem tuku perkara apa perkara utawa husnudzon ing dalem apa perkara utawa seneng ing dalem perkara iku padha karo duwe dadi cara duwe Mas Agus ya. Dadi cara duwe 1000 berarti ora ngarah. Mas Agus ya. Mas Agus duwe 12.000 berarti ora ngarah iso tuku apa suku. Ya, mergo dadi sepiro duwe 10.000 sepiro barang. Dadi sepiro akeh duwe sepiro barang iki iso itu tuku. Lah nek ngono berarti sepiro gedene. Lah nek ngono berarti sepiro gedene seneng, sepiro gedene yakin, sepiro gedene mantep. Berarti sepiro apa sing mok goleki iku bakal tumang. Sing mok goleki bakal mengko. Jadi saya pemane iki dhuwit 10.000. Sing mau golek bakal enak. Jadi saya pemane iki dhuwit 10.000 entuke rokok gak enak. 20.000 rokok enak. 100.000 tambah enak maneh. Entuk barange. Jadi saya akeh sampean saya akeh sampean entuk barange. Semono uga sampean semakin banyak percaya ngono nggone Kanjeng Nabi. Semakin akeh percaya ngono nggone Gusti Allah, semakin banyak pitulungane Allah bakal di apa tampa menung awak dhewe lho yakin karo penggaweane yakin saiki awak dhewe lho yakin karo penggaweane yakin awak dhewe wong tani itu keyakinan jenengan galeng nandur pari itu keyakinan mboten jenengan yakin nek iki bakal panen duwe keyakinan koyo ngono keyakinanmu ku lho bakal panen duwe keyakinan koyo Gusti apa meneh iki sing gawe yakin sapa Gusti Allah iki Kanjeng akeh yakinmu nggone dadi saya akeh yakinmu nggone pangeran Gusti Allah saya akeh pitulungane Gusti Allah bakal medhur sing dene menung entuk akeh iku ora kok usahane ning sing kayaki entuk akeh iku ora kok usahane ning kayaki dadi kudu husnudzon niku awak dhewe husnudzon karo dadi kudu husnudzon menungso awak dhewe husnudzon karo apa jenenge menungso masa karo pengen ora suila anna hal kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yadhakun qala na'am wal iman fi dipermentikano disebut jabal arwasi dipermentikano dipun takono yadhakuna qol na'am sahabat kira-kira sahabat yadhakuna qol na'am sahabat kira-kira sahabat iku duwe guyu tepanan tok sahabat iku tau guyu tau tepanan tok mergo sahabat terkenal kuat iman fi qulubi dipun jawab wal iman fi qulubi dadi sahabat iku guyu biasa. Jadi sahabat itu yang guyu biasa. Jadi gak sepaneng peh-peh iki Islam terus kenceng galeng ngono ora. Kenceng galeng mau medang ya ora ngono. Medang ya. Mbah medang napa mboten Tawar? Enggak. Oh medang ya. Ya wis pokoke intine medang. Ojo kenceng galeng. Ya wis pokoke intine medang. Ojo kenceng galeng ngono ya. Dadi sahabat lah iku ya ora kenceng galeng ngono ora. Ya guyu, tapi ora masalah guyu-guyu banget gede. Ning iman nang dadane iki banget gede diibaratno kaya wong sing kokoh saya iman. Dadi nek ngono ya nek wong saya imane dhuwur saya gampang
Ya terang. Ayo. Halo. Wong kapan imane kok tenanan iku gak gampang. Wong kapan imane kok tenanan iku gak gampang. Ya muring. Iki intikane sahabat itu Ya tenan iki. Iki intikane sahabat itu tak gawe. Sahabat yo guyang-guyang. Mergo Ora sepanen. Masa kenapa kok guyang-guyu? Mergo imane kaya gunung sing kok udan-udan lek mlethek kabeh sing penting Ini guyang. kan diingin pemane raudan-udan lek mlethek kabeh sing penting guyang. Aku karo Agus ku dijanjeni. Aku karo Agus ku dijanjeni wis 5 sasi. Tapi aku kemudian ya guyang-guyu gak ngerasaan mungkin imane. Tapi aku kemudian ya guyang-guyu gak ngerasaan mungkin imane kuwate terus. Ngono lho ya. Dadi wong saya kuat imane. Ngono lho ya. Dadi wong saya kuat imane, saya gampang guyu. Kanca kok mrengut. Kowe ndek kanca kok mrengut. Ya. Dadi wong saya Iku menawa imane beberapa persen ya. Dadi wong saya nang Kanjeng Nabi sering guyon, Kanjeng Nabi sering guyon. Mbahmu lah ya sering guyon. Sering ngono kerja Gus, Pak. ceria. Ngaji terus, Pak. Wong iki sepenting ceria, paham yo. Kajirone ngene bar kono bangku pas guyu. Sapine mati bang guyu. Yo pantes yo kajirone guyu pantes wis kaji yo tak kaya. Yo pantes yo kajirone guyu pantes wis kaji yo tak kaya. Ora man. Mosok kaji saya mati susah kok ora man. Allahumma sholli ala sayyidina. Allahumma sholli ala sayyidina. Rahmat beliau. Rahmati rahmat beliau. Jadi maknane wong iku saya kuat imane. Jadi maknane wong iku saya kuat imane, saya gampang bu. Iku cerita ya. Anteng lho, Pengen iso guyang-guyu tenang urip seperti anteng lho. Tenang. pengen ngadepi keadaan tenang isah dhewe pengen anu lak yo wis supaya kowe nek awak dhewe iku ora tenang apa terus kira-kira iso ngrubah keadaan ora ngarahi pengen sesuatu sing apa ana kahanan kepengen pengen sesuatu sing apa ana kahanan sing luar biasa terus awak dhewe ora tenang ora ngarahi iso ngrubah ombak sing nenangno iku nek nalika ana ombak sing paling gedhe iku ora usah ribut nampani ombak neng apa gedhekno kapal ombak gedhe iku sing apa jenenge nek ana ombak gedhe iku sing apa jenenge sing perlu gak kok ngantem ombak nantang ombak ning apa gedhekno kro supaya apa ombak ora batek kro wis kaya ngono nalika ombak gedhe nang donya fitnah gedhe wis kaya ngono nalika ombak gedhe nang donya fitnah gedhe apa sing perlu megedhe imane nang donya iki supaya ora patek iki nang donya iki rubeda ora patek krasa nalika natap nang ngene do alhamdulillah pangan tikus yo alhamdulillah tenan orang mriku Ana Aisyah radhiyallahu anhu qala ja'al musyrikun Ana Aisyah radhiyallahu anhu qala ja'al musyrikun ila Abi Bakar radhiyallahu faqal allaka ila sahibika yas'umu annahu usriya bihi al-laila ila baitul maqdis qala aw qala dzalik qalu na'am faqala laqad sadaqa inni la usaddiqu bi ab'ada min dzalik bi khabaris sama wa huwa ruwahahu dipun critakno saking As-Siddiq. Bile dipun critakno saking Sayyidah Aisyah. Wong-wong kafir nang gone. Wong-wong musyrik niku wong-wong kafir teka nang gone sinten iki? Sahabat Sayyidina Abi Sahib. Takok sahabat halaka ila sahib. Saiki apa awakmu saiki belo kancamu? Maksudmu piye? Apa saiki awakmu isih mbela kancane iku ngene? Maksudmu piye? Dekne iku cerita, dekne critane ngene tak crita. Dekne iku cerita nek bengi iki diesrono Allah. Dia mulai Mekah, Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, saka Masjidil Aqsa sampai Sidratil Muntaha.
Dadi ana musyrik takok karo kowe percaya ta gak? Iku lho ana musyrik takok karo Sayyidina Abu Bakar. Iku lho ana kancamu lagi ndobos ana menungso biasa kok munggah ngelami Pak. Iya ta ora? Sing kandha ngono ku sapa? Apa jawabane Sayyidina Abu Bakar? Sing cerita Kanjeng Nabi. Sing kandha ngono ku sapa? Sing ngomong Kanjeng. Yo sing cerita Kanjeng Nabi dhewe. Nek sing ngomong Kanjeng Nabi. Luar biasa sapa? Aja kaya ngono. Sing luar biasa sapa kuwi? Aku iki luwih percaya karo Kanjeng. Dadi awakmu ku imane bakal Dadi awakmu ku imane bakal diuji karo Gusti Allah dengan sesuatu yang tidak masuk logika. Kabeh awake kabeh bakal wong-wong iki lho bakal kabeh awake kabeh bakal diuji karo Gusti Allah dengan hal-hal sing di luar napa nalar manusia. Lo nate kalih kajirone bakal diuji guyon-guyon tapi ndekne mbah yo lo nate kalih kajirone guyon-guyon tapi ndekne mbah yo ora tau aku ku wis ndonga kok mbah isih tiwae ngono sapi kok isih lo aku ku wis ndonga sapi kok isih lo ujian saka Gusti Allah. Anggap ae iki ujian saka Gusti kiai sing kadang sekadang cerita. Mangane saiki ana kiai sing kadang sekadang ceritane iki di luar nalar. Ora. Karek awakmu yakin napa nunggone kono ya manusia biasa. Lho Kanjeng Nabi yo nunggone kono ya manusia biasa. Cerita nek diunggahno Allah ing dalam surga iki pirang jam mulai ngene Haram Masjidil Aqsa Palestina ku pirang jam sing ora duwe iman Ahmad Muhammad. Nek wong-wong sing ora duwe iman Ahmad Muhammad ndobos ra ngono ya. Tapi Abu Bakar opane sing iso nyelametno Abu Bakar mergo imane lamun diparil kok Kanjeng Nabi nyerita lamun diparil apa kok Kanjeng Nabi nyeritakno sing luwih sangka Isra apa jenenge sing luwih apa timbang sangka Isra Mi'raj yekti aku bakal percaya karo Kanjeng sumya mergo iku ya baik dipun jenengi sumya as-siddiq wong sing apa akeh percaya diuji. Jadi ngono ke bakal diuji ya wis murid kadang diuji kadang yo sampean dhe murid kadang pras dibantah murid ya macam-macam kok isih gledek yo wis ben iku ujian ana macam-macam kok isih gledek yo wis ben iku ujian lho Gusti qala ali radhiyallahu qala ali karamallahu wajh lau kusifal masdad yakin diparil aku ngendikane Sayyidina Ali lamun diparil aku dibukakno masdad tutup ya ya tutup monggo masdadu yakin. Kalau iki cerita teng tembang. Contone tutup ngene tembang. Kalau iki cerita teng tembang, nggih, kalau teng tembang. Wong maca selawat utawa wong wudu niku dadi malah iku banyu tetesan terus malaikat iku dadi malah malaikat terus malaikat iki sujud iki ceritane. Iki sampean tak ceritani roh ta gak roh? Iki ceritane. Iki sampean tak ceritani roh ta gak roh? Ora roh bentuke ya roh ta gak roh? Nek ora roh bentuke ya banyu nek malaikat kok paham nggih? Banyu nek malaikat kok jenenge malaikat paham ya? Makane Sayyidina Ali iku ngendika kok lamun dibukakno aku dibuka sesuatu sing aku gak roh iman nunggone Gusti ngono ora nambahi aku roh ana malaikat sujud dadi aku roh ana malaikat sujud ora ndadekno tambahi imanku nunggone Gusti lauku sifal kita maksudnya lauku sifal kita masjid jadi sampean yakin ora yakin aku yakin pengaruhe karo sesuatu jadi sampean yakin ora yakin gak ana pengaruhe karo sesuatu sing mau delok siji mesti apa lo? Ya, pokoknya agar siji tambah siji mesti apa lo? Kiai sing diutang ora dukun pijet dek ora ada kiai sing diutang dek ora diutang siji tambah siji piro? Itu keyakinan. Tek ana barang ora tek ana barange tenan tek ana barange ora tek ana barange tenan tek ora siji tambah siji lho iming-iming. Wis
Jadi gak perlu mau iming-iming telu lho, kan gak ngono. Ya. Ket apik dhisik ya, kota siji tambah siji telu lho ya, kan gak ngono. Ya. Wong siji tambah siji ya. Dadi kanggo ngandakno kata-kata dua iku ora krana dadi dek iki panen ya tetep yakin anane Gusti Allah. Dadi dek iki panen ya tetep yakin anane Gusti Allah. Ora panen tetep yakin anane Gusti. Zaman niku pamane wong iku lak kadang duwe kasus. Lha sampean niku pamane wong iku lak kadang duwe kasus. Kasus apa kasus? Kebukae sesuatu sing awak dhewe gak nalika perang. Kaya Kanjeng Nabi nalika ribut, nalika perang iki nado iku lak ribut. Apa nadoi geteh apa iki nadoi apa netes nang gone nadoi geteh supaya geteh iki gak netes nang gone. Lah iki para sahabat yo udah kaget Mbah mesti mau geteh. Lah iki para sahabat yo udah kaget Mbah mesti mau geteh oleh-olehmu apa jenenge berusaha juga netes kok tenaga. Aku ku roh. Napa jawaban Kanjeng Nabi? Kowe ku gak aku ku roh sing ora moro. Malaikat gunung iki, Kanjeng Nabi roh. Mergo malaikat gunung iki, Kanjeng Nabi roh pirsa kabeh malaikat sing nguasani gunung. Iku wis ancang-ancang lho nyekel-nyekel gunung. Sampai getehmu netes nggone bumi. Kok sampai getehmu netes nggone bumi. Saya tidak peduli bakal tanten. Makanya Kanjeng Ratu krono banget apa sayange makanya Kanjeng Ratu krono banget supaya apa sayange karo makhluk sampai menghancurkan supaya gunung gak sampai menghancurkan manusia. Kanjeng Nabi wis selalu pun nadoi getih supaya getih gak sampai sesuatu sing awak dhewe gak roh. Jadi ada sesuatu sing awak dhewe gak roh. Ngono iku. Sing wong liya roh. Kok lamun aku dibuka. Mengkene Sayyidina Ali ngendika, kok lamun aku dibukakno kasetekno, bukakno kasep ora tambah dadekno kuwate kok lamun diparil oleh umi jet mari. Ora lamun diparil mijet ora mati. Ora ndadekno lamun diparil mijet ora mari. Ora ndadekno lemah iki ketikane Sayyidina Ali. Kaya wae apa wae niku ngendikane Sayyidina mula pokoke apa wae kuat apa awake iso ngadepi ombak donya sing paling kuat apa kuwate iki ana rajulun anil minal a'rab ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa amana bihi wa atba'ahu wa qala khabar uhajiru ma'aka falamma kanat ghazwatu khabar sallallahu alaihi wasallam syai'an wa lima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'an faqasamahu wa qasama al-arabi fa'ata ashabuhu ma qasama kana ana wong desa Arabi wong desa iku sowan karo Kanjeng Nabi ya Rasulullah kula hijrah nderekne mlebu es hijrah nderek jenengan teng pundi mawon nderek Bu es wis pokoke jenengan teng pundi mawon kula nderek nalika ana kok nderek ijo jenengan nalika ana perang Khaibar nalika ana perang Khaibar Gusti kula niku pengen piyambake niku ndonga Gusti kula niku pengen mati syahid nang nggone pundi la ndelalah barang perang Khaibar iki piyambake barang perang Khaibar iki piyambake dereng mati barang balik perang Khaibar dereng mati balik gawang barang balik nang nggone omah piyambake niku digawa iki lho bungkusan saka sahabat iki bagian nggone Mbah iki lho bagian perang iku biasane iki bagian jarah dadi nek perang iku biasane apa bondo jarah halalno iku nek zaman Kanjeng Nabi bondo jarahan iku dihalalno beda karo umat-umat sadurunge biyen zaman Nabi Musa zaman Nabi sadurunge iku ghanimah ora dihalalno bahkan jadi zaman ghanimah iku kudu dibakaran ora diweno wong. Jadi zaman biyen niku nek kepengin sedekah carane ora diweno wong. Kelumpukno ya ghanimah ngono, ghanimah iki dikelumpukno ya kira-kira dikelumpukno kabeh sing obong. Engko nek kira-kira ana geni sing obong iku berarti pertanda zaman Nabi itu ngono ya ditampa dening Gusti. Zaman Nabi itu mak korbane di zaman Nabi itu ngono ya. Iya ta.
Zaman Nabi Adam mak korbane disaber geni lah iya ta. Iya Ji. Iki cara Jadi zaman itu Kobil Habil nggih. Jadi zaman itu lho apa jenenge Kobil Habil nggih. Iku nek pas korban ditobong Gusti. Lah nek kobong Zaman iku ghanimah yo ngono kabeh dening Gusti. Kelumpukna kabeh ghanimah. Zaman ghanimah yo ngono kabeh. Kelumpukna kabeh ghanimah gak halal, gak diweno. Tapi disodakon. Carane sedekah gak diweno wong. Ning dikelumpukno kabeh, engko nek wis dikobong Lah berarti sahabat iki ditobong diwehi Gusti. ghanimah, diwehi apa bondo jarak. Lah sahabat iki diwehi ghanimah, diwehi apa Kanjeng bondo Nabi jarak. iki Lho apa iki? Anu Pesene Kanjeng Nabi iki bagian ora mantep wong piyambake. Akhirnya piyambake ning arek Kanjeng Nabi ku ora boleh. ora mantep wong piyambake pengen derek Kanjeng Nabi ku ora golek goni piyambake sowan karo akhirnya Kanjeng Nabi. goni maniki Ya Rasulullah. Rasulullah piyambake sowan karo Kanjeng Nabi mantu dia Rasulullah kula niku nderek jenengan niku ora jenengan iso mati kepengen nderek jenengan iso mati pengen mati. Saya wis ditompo. iki kekuatan iman pengen mati saya wis ditompo guru ora jadi zaman biyen ya wis ana guru ora dibayar ya wis mulai zaman iki ono ya ora apa-apa berarti mulai lalu zaman biyen pokoke dibayar kadang-kadang guru ora gelem dibayar saiki lah ora pokoke dibayar negara lah muring ono saiki lah ora kebayaran ke negara lah muring akhirnya piyambake niki niat saka niat akhirnya piyambake niki niat saka niat kuwate mati piyambake dikabulno dening Gusti Allah mati syahid ing dalem kasil orane apa dadi sing wong dikarepno kasil orane apa sing dikarepno iku karek sepira manhajene Allah wa rasulih niate faman hajar ilallah wa rasulih sapa sing hijrah nang ngene Allah karo Kanjeng mesti bakal hijrah Allah karo Kanjeng tapi nek hijrah mung krana mlakune mung krana golek donya ya bakal neng kepengin bareng karo Kanjeng pengine ora ghanimah neng kepengin bareng karo Kanjeng Nabi akhirnya dikabul piyambake mati syahid lan mati syahid mesti